Halo kanca-kanca, tepangaken nami kula Gilang Septri Ramadhani. Kula saking SMK Negeri 1 Wonosobo kelas 11 DKV 1. Asalipun kula saking Kampung Kenteng RT 01 RW 03. Kaluwihan kula wonten jurusan DKV niki kula saged dados fotografer lan saged ngedesain sekedhik-sekedhik. Kekuranganipun kula kurang saged fokus lan kula kurang saged memahami materi ingkang angel. Wonten SMK Negeri 1 Wonosobo niki kula sampun angsal kathah pengalaman lan sampun angsal kathah ilmu. Ancaman ingkang kula adepi niku kula mboten saged utawa mboten gampil memahami materi kaliyan kula gampil kesupen. Keterampilan paling kula kuasai kula gampil utawi kula saged adaptasi ingkang alat sing dienggo kangge fotografi lan kula gampil pados referensi kangge ngedesain. Cekap semanten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.